goyang guyung. Anakmu kaya wong gemblung apa duka bareng durung ewa cucuk mlebu neng karung kebacut alias kadung ngenteke sawah ngenteke kampung. Gantung neng ndi? Arek gantung neng ndi? Napa? Ora usah gantung dhuwur-dhuwur. Lah pripun lan jenengan gantungin. Ndek-ndekan. Kepenaan. Ndek-ndekan. Oke. Monggo. Di ngaplakne, Bos. Ngaplak. Mike ceblok. Yo. Terus arek ngaplak ya. Anune jeblok. Mike. Iya. Goceki bakoh lho ya. Goceki ya. Nah, jenengan saged joget ngaplak to? Ngaplak. Kok di ngaplakno kok pek gak iso. Iso tenan. Iya. Ngaplak. Tenan lho ya. Tangane pripun tangane? Oh iya, ngono Mas. Ora kaya anu. Ya.
Sunanipun Sampun Pak Wadi. sunanipun